Jagongan tanpa kopi gombong. Jagongan tok ora ono kopine ya padha karo ono. Kopi yo kan. Boleh tawe kopine. Carane Alas Purwo Sepapan lan gunungku koyak-koyak jakat-jakat orang ini apa kapake gak gadok kanggo mangsanku ngegoki jamak lumrahe mesti panganane suket-suket dudu jalma manusa kaya ngono aja mangsa jalma manusa gawe girising ora ono ya apa mula bukane nanti aku gadok manusa ing saat kuduku nae manusa wae karena kono sakti kuring alas Purwo lu putri apa orang manusa manggon orang alas Purwo akeh pipitan padha dikebang
Jerwani kabeh tau laku jangkal ya kan wis kinobrak yen nganti alas-alas kae mangan sing ora tanggung jawab ning anak salah ini kalau kan iki iso marenono tumindakmu gawe timring para kawula gawe goreng para kawula gawe laksaning para kawula lara-lara ning atiku iso mari ana tambane kudu ngertekne wong aspura yen kowe melu perkaraku pisan gawe ora mongso kowe tak takon kawan yo sak umpama ndak takoni mangan pisan oleh selawase apa mangan pisan nanging wae selawase kowe sepisan wae selawase yen kowe ngono iku mudah oke tak duwe temannya sapa kang dicoba dalem ana mojo wae mau doro ate mau doro ate aku sing kowe ngerti yen aku kuwate dalem Sang Prabu Brawasudi kowe mojo wae sungkem ana atiku iki jane ana adane wong Barwajon aja pisan-pisan wani mau Dorowati upama wani wong yen akan sewa darat bakal hati awine yungku kaya ngono mergo padha kundekku oi kanca golek disatine aku wis pendoan leren ana tumindak lan pangani mangsa jalma manungsa nanging iki aku takon mau mangan sepisan selawase apa mangan sepisan kelik selawase iki ono dalan kanggo sisan gawe kowe ngetokake labuh tumrap negara ning Majapahit yen kowe gelem kabeh dina iki uga lantaran aku patih Maudara ndak angkat senopati perang ana Majapahit senopati perang tegese senopati yo Senopati Tamtama prajurit kang kudu ngremake para kawula kang manggon ana ing Majapahit. Mergo ngene, Pak dina iki lagi wae Majapahit lan gratis padha ayu-ayunan peperangan. Temane Majapahit asor yuda mula kan aku golek jago ketemu lan kowe. Kok menawa kowe gelem Senopati kan kemake Majapahit ketoke perkara pandhat raksa katrane wong ing perkenalan dunakan bemonggolan apa satu nalikane aku iso ngerti ngerti kowe bang awakku dhewe sauger kowe satu dadi Senopati lan nangkepake negara Majapahit aku saged dadi bapakmu bosal anakku tak sembuh andar sebali iki manungsa lumrah jebul prajurit temane aku ya akhirnya aku bisa merangkap prajurit yang bisa Indo mau
iki sing urip Islam sewa urip utawa wajib global musik bayunan kapeteng Anda
Sementara kowe aja ngawang rupane. Sing penting rasanya Bu.
Karena
nuwake ana ing wilayah jajar aku menika ngrasani sing jajar manuk ora lha iki mah semua sok sampai ayo aku tunjuk cukup sama kanan bukan bisa Joko Hujan pesake sampean mungkin aku ora. Jadi aku pengen boleh gawe. Boleh gawe tak bisa pengen boleh gawe.
mati sopo sakal loko. Boleh. Perintahnya. Ini sopo. Kok ono ing kabul ojo wae. Ojo wae. Ojo kali waktu. Ayo, kowe kudu kerja. Mari itu. Kowe jadi kan yo cara bisa ya. Kowe bukan. Dan dari ono ya. Ya, boleh ya sampai. Iya. Sampai siapnya orang hati itu manusia. Aku sudah ya, aku ini sudah siap. Nanti pilot ini ya, kalau mana masuk ini aku ini. Satu aku satu kami sekali. Oh, nanti dia dari dalam. Aku itu pasti itu juga kalau orang Aku nggak sampean.
awet wong ngatur wonten ing daerah Bekasi kok ageng sanget kantampu piwala ingkang dipun satu dari kawula ing media kasamaan lamun saged pulang bae dan bae terjadi kontrol ya engkau berhasil memproses dari karena aku tidak pada masalah lima itu untuk sambil kau berikan berarti saya bilang kalau semuanya tidak
Asmintan muda tompo. Ini maksud kok coba kan mereka tempuh. Boleh cara sok minta